Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun utawi iki kuwono fasal suci fi hajris safi ing dalem nyegah tasarufe wong kang bodho, ing dalem nyegah tasarufe wong kang bodho wal muflisi lan wong kang bangkrut. Wal hajru utawi hajr lughatan ing dalem cara basa iku al man'u nyegah, basyar'an utawi hajr ing dalem mungguhe syarak iku man'ut tasarrufi nyegah tasarruf fil mali ing dalem bondo, bi khilafit tasarrufi kelawan bedani tasarruf fi ghairihi ing dalem sakliyane bondo. Katolaki kaya talak, fayang fudu mongko nerus apa talak minas safihi saking wong kang mendo utawa wong kang bodho. Wa ja'ala al musannifu al hajra ala sittatin. Fasal ini menjelaskan tentang hajr. Hajr niku larangan mentasarufkan atau membelanjakan hartanya sendiri. Jadi ada fasal atau bab yang menjelaskan tentang orang-orang yang tercegah membelanjakan harta miliknya sendiri. Tentunya ada beberapa sebab kenapa dia kok dicegah, kenapa dia kok dilarang, ya. Wal hajru lughatan al man'u. Yang dimaksud dengan hajar secara bahasa adalah mencegah. Wa syar'an man'ut tasarruf fil mal bi khilafit tasarruf fi ghairihi katolak. Dan menurut syarak, menurut istilah syar'i, yang dimaksud dengan hajr adalah mencegah mentasarufkan harta yang dimiliki oleh orang tersebut. Ya, saya ulangi, hajr secara istilah syar'i adalah mencegah tasarruf, entah itu berbisnis atau bertransaksi atau berbelanja di dalam hartanya mereka sendiri. Hal ini berbeda dengan tasarruf selain harta. Ya, hal ini berbeda dengan selain tasarruf harta. Seperti contoh talak. Ya, seperti contoh talak. Maka talak tersebut, ya, itu akan terjadi walaupun dari orang yang bodoh, ya, walaupun dari orang bodoh. Artinya talak itu sah walaupun diucapkan oleh orang yang bodoh, orang yang tercegah tasarufnya. Karena ini bukan harta, tapi talak atau perceraian. Jadi yang dimaksud hajr di sini adalah apa? Pencegahan tasarruf di dalam harta. Tapi jika selain harta,
maka nanti bisa saja terjadi dari orang-orang yang mahjur alai seperti halnya orang bodoh. Pun diterusaken. Wa ja'ala lan dadekake sapa al musannifu ke musannif al hajra ing hajar kacegah tasarruf ala sitatin ing ngatasi 6 minal askhasi saking awa-awaan. Rupane asobiyi bocah cilik wal majnuni lan wong edan wasafi lan wong kang mendu. Wa fassarahu lan nafsiri ing safeh sapa al musannifu ke musannif bi qaulihi kelawan dawe musannif rupane al mubazziri limalihi. Ya, al-mubazziri itu adalah badal dari mubdal minhu. Ya. Atau sebagai penjelas dari as-safih. Mentafsiri lafaz as-safih. Al-mubazziri kang niak-niake limalihi maring bandane safih. Ai alladzi lam yasrifu tegesi wong lam yasrifu kang ora nasarufake sapa safeh fi masarifihi ing dalem pira-pira panggonan tasarufe bondo. Kiai musannif menjadikan hajar itu ada 6 orang. Ya. Kiai musannif itu membagi hajar itu menjadi membagi atau menjelaskan orang-orang yang tercegah membelanjakan hartanya itu ada 6. Yang pertama adalah as-sobi. Ya. As-sobi yaitu anak kecil. Kemudian yang kedua adalah majnun, orang yang gila. Kemudian yang berikutnya adalah orang safeh. Orang safeh itu orang yang mendu, orang yang bodoh. Artinya orang ini tidak bisa mentasarufkan harta sesuai dengan apa? Sesuai dengan syariat atau tempat pentasarufan yang benar. Ya. Jadi yang pertama itu adalah anak kecil. Kenapa anak kecil ini tidak boleh bertransaksi? Kenapa anak kecil tidak boleh membelanjakan hartanya sendiri? Karena anak kecil ini masih belum bisa membedakan mana yang maslahat, mana yang madarat, mana yang baik dan mana yang benar, mana yang menguntungkan dan mana yang merugikan. Ini masih belum bisa menguasai ya wilayah bisnis, tidak bisa. Sehingga anak kecil ini secara syariat tidak boleh melakukan transaksi-transaksi atau berbisnis walaupun itu dari hartanya sendiri. Nah, terus bagaimana Ustadz? Fenomena di lapangan itu kan banyak anak kecil beli layangan, anak kecil beli ciki, anak kecil beli jajan, ya toh? Anak kecil beli macam-macam lah. Nah, sebenarnya mayoritas ulama itu tetap tidak diperbolehkan. Tapi ada sebagian ulama yang memberikan kelonggaran sebagaimana dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin ya, karya Syekh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, bahwa transaksi yang dilakukan oleh anak kecil ya itu diperbolehkan hanya sebatas barang-barang yang sepele atau barang-barang yang dianggap remeh secara adatnya. Itu diperbolehkan. Contoh saja ciki yang harganya 500 itu kan remeh barangnya. Gitu? Kemudian layangan berapa sih layangan 2000? Kalau di mata masyarakat 2000 itu kecil atau besar nominalnya? Kecil kan? Cuma 2000, 1000. Itu menurut sebagian ulama itu diperbolehkan kalau transaksinya pada barang-barang yang sepele.
Seperti beli ciki, beli jajan, beli es, ya itu tidak masalah. Paham ya? Paham. Nah, ini kecil. Kemudian ada pula ulama itu yang memperbolehkan anak yang belum dewasa, tetapi dia sudah tamyiz, dia sudah pinter, ya, dia sudah mahir sekali dalam berbisnis, dia sudah lihai sekali di dalam bertransaksi. Jika orang ini menawar sekian, dia akan menurunkan sekian. Dia kalau membeli barang itu akan bisa menawar dan seterusnya. Artinya dia sudah pandai dan lihai sekali dalam berbisnis. Itu kalau saya baca di dalam kitab kaidah fikih Faraidul Bayya itu diperbolehkan. Yang penting syaratnya harus secara adat berulang-ulang dia itu sudah lihai. Dia belum balik. Tapi dia sudah lihai sekali, pintar sekali, layaknya orang dewasa di dalam tawar-menawar bisnis, ya. Tetapi dia itu sudah bisa dikatakan rosyid dengan beberapa kali tajribah, beberapa kali percobaan. Tidak boleh 1-2 kali, tapi dia sudah berulang-ulang kali melakukan transaksi layaknya orang dewasa, layaknya orang yang sudah ahli di dalam bisnis, maka itu diperbolehkan. Ini perkembangan, Mas. Tapi dasar hukumnya anak yang masih kecil, ya, yang belum tahu kemaslahatan, belum tahu kemadharatan, belum tahu ada untung rugi, maka ini sepakat ulama tidak memperbolehkan kecuali dari barang-barang yang remeh, sepele. Ya, pengecualian dari masalah tadi yang tertera dalam Nadham Faraidul Bayyah yang dikarang oleh Syekh Abu Bakar Al-Hadali Al-Yamani Asy-Syafi'i itu mengatakan jika ada sobi yang belum dewasa tapi memiliki kredibilitas yang luar biasa, memiliki keahlian dan kepiawaian dalam berbisnis dan bertransaksi layaknya orang dewasa yang memiliki keahlian dalam bisnis, maka itu diperbolehkan. Ini sebab pengecualian. Tapi umumnya anak kan tidak bisa begitu. Paham ya? Makanya itu apa sih penyebab anak kecil kok dilarang bertransaksi? Karena masih belum mengetahui maslahah dan madharatnya dalam transaksi. Maka nanti pihak walinya yang harus mewakilinya. Kemudian majnun. Ini sudah jelas, majnun orang gila. Kan gak mungkin itu bisa diajak berinteraksi, gak mungkin itu bisa diajak untuk berkomunikasi, apalagi bertransaksi, berbisnis. Soalnya kan ya kowa-kowa tok. Lah orang gila kok dilayani transaksinya. Itu yang dosa itu ya yang melayani. Jelas gendeng kok jadi layani. Sambalnya dia menipu. Ya, sepeda motor tukun 100.000 jadi kayak yo ora paham. Sama halnya itu merugikan, menyengsarakan itu. Tidak boleh. Makanya majnun dilarang untuk mentasarufkan harta. Kemudian safeh. Safeh itu orang yang orang yang suka menghambur-hamburkan harta, yang tidak menempatkan hartanya sesuai dengan tasarruf yang benar. Artinya dia mentasarufkan harta itu tidak sesuai pada tempatnya. Paham ya? Hambur-hamburan lah wis, hambur-hamburan. Wong mendu ya. Jadi Kiai Musonef mentafsiri orang yang selalu menghambur-hamburkan harta. Nah itu siapa? Orang yang membelanjakan hartanya yang tidak sesuai pada tempatnya. Contohnya membelanjakan harta digawe gawe tumpeng, digawe gawe ambeng, tapi ambengnya dideletan gini kuburan. Ayo keliru toh. Kudune tumpeng yo diwehno arek-arek ngene iki, santri-santri ngene iki dipurak bareng mangan ganjaran. Lapo dik nang kuburan.
demit-demit utawa danyang-dayang ora panganane ngono. Panganane niku napa? Kuwi balung-balung kembang-kembang wis ngono kuwi bangsane. Mane jen-jen ku seneng ambek kembang-kembang, seneng ambek wangi-wangian niku. Lah wong niku rek mati, niku kan jarene nyediani mbahe to. Mbahe mbiyen senengane rokoke Surya ya diwenehi Surya. Mbahe mbiyen senengane jangan asem nang ngene diteri, jangan asem kok bento men to. Saiki logika saja. Orang itu kalau mau mati, kadang-kadang kan didahului sakit dulu ya. Nah, ketika dia pas sakit sebelum menemui ajalnya, kuwi iso-iso kira-kira arep mangan apa ora? Rasa-rasen to. Rasa-rasen apa maneh wis mati, tambah nemen rasa-rasene. Wong mati wis beda alam kok. Mila wae dhewe iki angen-angen rek. Biyen sadurunge dibrojolke kalau wong tuane awake dhewe. Ku ana sebagian kiai muni. Kene apa? Wong meteng iku kok gak khet sebab darah khete iku dipangan karo janin. Dan itu dianggap makanan favorit sekali, makanan yang paling lezat. Begitu kalian dilahirkan di dunia, nggih, wis ngerti jenenge bakso, ngerti jenenge karing, ngerti jenenge sate. Kowe disuguhi gete, khet sing wis digoreng, dibumboni, kira-kira gelem apa ora? Ora gelem, soalnya wis beda alam. Ngono lho. Lah sok ben kowe wis mati, wong-wong sing wis mati iku disuguhi sego, ya ora arep. Mukok-mukok. Sebab sampun beda alam, panganane ya beda. Soalnya sing mangan dudu jasad maneh, ruh. Mane selagi ruhe sampean nempel nang ngene awak, iku ya kudu dipakani rek. Sampai di samping makani fisik, ya makani ruh. Panganane fisik ya biasane sampean pangan iku sego goreng, ute-ute, godhog, nggih, jemblem, muntul, bolet, macam-macam. Tapi panganan rohe sampean iku yaitu ilmu niku panganan rohe sampean. Mila rek wong niku gak tau belajar, gak tau nyekoki ilmu, ya mati rohe. Mila angel diwenehi nasihat sing apik, angel dituturi iku soalé jarang dipakani gitu. Ben nggih. Jadi safeh niku ditafsir oleh Kiai Sonef al-mubazzir limalihi, wong sing nyak-nyake bono. Aja niru-niru sampean. Senajan adate wong desane sampean ngono, gawe-gawe cok bakal nggih sing nyediakno mangan-mangan kanggo dedemit, kanggo danyang ben slamet ojo. Kowe santri. Nggih. Ra iso dipurak bareng, dipangan bareng. Mila sampean iki rek ketemu utawa nemu sesajen utawa berkat sing nang ngene panggonan mayoritas wong Islam, senajan panggonan nang kuburan, panganin halal. Sebab itu barangnya sudah dibuang. Kan gak dipangan wong iki. Jarine dikene danyang kono mbae. Gitu. Mbae sapa? Mbae wis mati kok. Sing dinteni iku ya iku dongane anak, sing dinteni kirimane anak, ora sego. Paham nggih? Ben wonten cerita tentang kitab Inaratud Duja. Enten kitab naminipun Inaratud Duja. Temeriku wonten cerita. Wonten setunggal kiai. Niku kapan dina dipeni karo tanggane. Tanggane sing wis mati. Dadak nang nggone ngipi ngomong ngene. Yai, kula nu kok pun kuwangen nggih. Pingin banget mangan ingkung ayam niku. Kalau warep-warep iki, kepingin banget mangan ingkung ayam. Lha wis mati muni ngono. Akhirnya kali kiai ini diaturke karo keluargane. Bocah-bocah anake si A
Aku mambengi dipeni karo pakmu. Ngene jarene wis kangen kepingin mangan ingkung. Enggak krana dulure, krana keluargane sing methuki nang gone ngimpi ku ya wong ngerti, akhire bancaan sing berkate ku kabeh ingkung kabeh. Ngerti ya, Mbak? Berkate niku rupa ingkung kabeh. Kano kabeh. Ora kok terus gawe ingkung terus nang ngene kuburan iki, Mbah. Jarene sampean kepingin ingkung. Wah, iku bento iku. Dadi dhek niku masak ingkung ditekakno tangga-tangga didukne kabeh. Kapan dina maneh kiai niki wau dipethuki malih kali wong sing ngimpeni wong. Lho, kiai niku aneh dalam mimpi niku mirsani bapake keluargane mangsa wis mati methuki yai wau iku mangan ingkung nang gone di alam barzan wah dengan penuh lahapnya. Sekali matur nuwun ya nggih, alhamdulillah kula pun dikirim ingkung kali. Nah, itu hanya sekedar majas. Artinya apa? Sedekah yang diatasnamakan bapaknya yang sudah meninggal yang berupa ingkung itu sudah diterima oleh orang yang sudah diterima oleh keluarga. Ngoten nggih. Anu kula ku jane gak seneng. Enek adat tahlilan, ngundang tahlilan. Nggih, nekakno tangga-tangga dikongkon tahlilan, dikon yasinan. Dilalah anake dhewe riwi ora tau melok tahlilan. Gopoh badokane, gopoh konsumsine. Iku rek rungun niku sampean tegur. Sampean niku anake. Kenapa kok kudu ditegur? Sebab ten gene hadis niku sampun dipun dawuhaken idza mata bunu adama ing qata amaluhu illa min salasin. Sing diantaranipun nggih menika awaladin sholihin yad'ulah. Sing diarep-arep iku anake, dungane anak. Tangga niku kan yo mek bantu to. Lakone anake riwi tok kalapo-lapo. Nyalami tok mek rokokan jedal-jedul monggo. Nek iso iku anake kon mlebu. Pak, nak sampean rene. Sampean niku sing aktor paling dinantikan. Nggih to? Pelaku yang dinanti-nantikan. Nggih, sing diarep-arep dongane sampean. Awake dhewe kabeh iki nggur sumbangan tok. Nggih napa nggih? Bantuan tok. Sebab teng ngene hadis iku gak ono au jariatin to au sapa? Ya au jariatin. Tangga-tangga iku gak ono sing dimaksud awaladin sholihin. Makane anake sing kongkon nomor 1. Umpama tahlilan niku gawe jagung nggih dikompeng kaya ono sing akeh. Pamane sing diundang-undang ku 50 dhek kaya ono 100. Ngitung jagung ambek wiritan. Soale sing darep-arep nemen niku ya anake. Ngoten nggih. Ngoten. Pun bila dadi wong aja boros-boros. Innallaha la yuhibbul mutabaddirin. Kesawe iku ora seneng karo wong sing senengane ngambur-gamburno uang. Wal muflisi lan wong kang bangkrut. Wa huwa utawi muflis lughatan ing dalem cara basa iku man wong sora kang dadi apa maluhu bondone man iku fulusan duit receh sumakuni anuli den gawe kinayah apa bihi muflis an killatil mal saking kidike bondo au adamhi utawa ora anane bondo wasyar'an utawi muflis ing dalem wong syarak iku asyaksu wong alladzi rupane syakhs irtakabathu kang tumpuk-tumpuk ing syakhs apa aduyunu pira-pira utang wala yafilan ora bisa nughoni apa maluhu bondone man
utawa bonone sakes bidaini kelawan nyauri utange sakes auduyu li utawa pira-pira utange sakes. Sing nomor pira iki? 4 yaiku muflis. Muflis ku wong sing pailit, wong sing bangkrut. Wong sing bangkrut. Lah muflis niku secara bahasa memiliki makna orang yang berharta. Ya, orang yang berharta, yo harta-harta duit-duit iku. Kemudian kata-kata ini dijadikan kinayah. Fulus itu kan duit toh. Kemudian orang itu dinamakan muflis. Ya. Muflis itu yo fulus kan duit receh toh. Duit receh. Akhirnya dijadikan kinayah yaitu sedikitnya harta atau tidak memiliki harta. Jadi muflis itu adalah orang yang hartanya telah menjadi uang receh. Hartanya telah menjadi harta receh. Berarti wong iki duweke garis sithik utawa ora duwe duwe. Paham nggih? Muflis itu adalah secara bahasa adalah orang yang hartanya menjadi uang receh. Kemudian kata-kata ini dijadikan sebuah kinayah, itu menjadi kalimat muflis. Muflis itu artinya orang iki kentekan duit utawa duwe garis sithik. Iki secara bahasa. Nah, secara istilah syar'i yang dimaksud dengan muflis adalah orang yang terlalu banyak hutang yang ditanggungnya, di mana uang yang dimiliki itu tidak sanggup untuk membayar hutang-hutang yang ditanggungnya. Harta yang dimiliki itu sudah tidak bisa menjangkau atau membayar atau melunasi hutang-hutang yang ditanggungnya. Itu namanya muflis. Ya. Jadi orang yang memiliki beban hutang dan hartanya tidak cukup untuk melunasi satu hutang atau beberapa hutang yang ditanggungnya. Namanya muflis. Lah orang seperti ini tidak boleh mentasarrufkan hartanya. Kenapa? Ya karena dikhawatirkan nanti tidak terbayar hutang-hutang yang menjadi tanggungannya. Paham ya? Untuk menyelamatkan orang ini, maka orang ini akan ditahan tasarufnya, hartanya. Enggak boleh. Ya, enggak boleh. Dan terus mangan opo? Yorek maksudnya itu nggak boleh membelanjakan harta-harta yang besar-besar. Kalau masalah kehidupan sehari-hari yo dimaklumi. Tapi artinya nggak boleh dia mentasarufkan hartanya yang besar itu nggak boleh. Untuk apa? Untuk menjaga supaya hutang-hutangnya itu tidak terlalu bengkak. Ya ditahan terus itu sampai dia bisa membayar. Wal maridilan wong kang loro, al mukhawwafi kang den wedeni sapa alaihi marid min maradihi saking lorone marid. Wal hajru tawi nyegat tasarruf alaihi ngatasi marid iku fima ing dalem bondo zada kang luweh apa ma ala sulusi ing ngatasi sepertelu. Wa huwa utaima iku sulusutirka wa huwa utaima iku sulusatirkati rong pertelune bondo tinggalan li ajli haqqil warasati krana arae hae pira-pira ahli waris. Hadza utawi iki hajru alaih iku in lam yakun lamun ora ana iku alal maridi ngatasi wong loro apa dainun utang. Fa ing kana mongko lamun ana iku alaihi ing ngatasi marid apa dainun utang yastaghriku kang ngentekake apa dain tirkatahu ing bondo tinggalane marid hujira mongko den cegah sapa alaihi marid fisulusi ing dalam sepertelu wa malan bondo zada kang tambah apa ma alaihi ngatasi sulus. Pun
Termasuk salah satu di antara orang yang tercegah mentasarufkan hartanya adalah orang yang sakit. Orang yang sakit. Orang yang sakit yang dikhawatirkan akan meninggal dunia. Kan ngerti ya, wong sing luwur nemen parah karo wong sing biasa loro iso bedakno. Yang dimaksud adalah al-marid al-mukhawwaf alaihi, yang dikhawatirkan akan meninggal dunia. Nah, orang ini tercegah mentasarufkan harta yang lebih dari sepertiga dari hartanya. Jadi dia mentasarufkan hartanya nggak boleh lebih dari sepertiga harta peninggalannya. Kenapa? Karena menjaga hak-haknya ahli waris. Enek wong loro wis matang-matang ngono, dadak ngomong nang gone dulure. Wis lho cung, bondoku kuwabeh peken. Bondoku kuwabeh tak ibano kowe. Utawa tanahku kuwabeh iku tak wakofna masjid. Yo gak oleh wis matang-matang kari mati. Karena ada haknya ahli kecuali jek sehat walafiat. Boleh mentasarufkan hartanya lebih dari sepertiga. Yang penting tidak ada niat mencegah haknya ahli waris, atau khawatir nanti ahli warisnya akan berebut, bahkan terjadi perselisihan, hanya dibagi-bagi. Ini marid, sakit yang sudah dikhawatirkan akan meninggal dunia, maka tidak boleh dia mentasarufkan, tercegah mentasarufkan hartanya lebih dari sepertiga, yaitu 2/3 harta tinggalannya. Jadi yang dimaksud sepertiga dari seluruh hartanya itu adalah 2/3 harta tinggalannya, karena untuk menjaga hak ahli waris. Nah, hukum seperti ini jika memang orang yang sakit tidak memiliki hutang. Jika dia memiliki tanggungan hutang yang bisa menghabiskan seluruh harta peninggalannya, maka orang yang seperti ini akan tercegah dari pentasarufan harta secara keseluruhan. Artinya tidak boleh dia mentasarufkan harta walaupun kurang dari sepertiga, tidak boleh. Karena hartanya itu ketika dikalkulasi habis untuk membayar hutang-hutang. Paham ya? Jadi dia tercegah dari membelanjakan harta lebih dari sepertiga itu ketika tidak memiliki hutang. Kalau dia memiliki hutang yang bisa menghabiskan uangnya, maka dia tercegah ya mentasarufkan hartanya dalam sepertiga dan dalam harta yang lebih dari sepertiga. Ngene iki sapa sing nyegah yo waline, sing nguasai. Rek Sobi ya berarti bapake. Rek Majnun ya keluargane. Iso bapake, iso pamane. Wong muflis ya keluargane. Yang pertama ya dari keluargane. Rek keluargane wis gak ono, ya orang yang menguasai daerah itu. Ya. Kemudian orang sakit juga begitu. Ya walinya siapa, yang menguasai hidupnya itu siapa. Terus wal abdilan kaulo aladzi rupane abd lam yu'dzan kang ora den idini sapa lahu abd fit tijarah ing dalem dagang. Fala yasihu mongko sah apa tasarufi abd bi ghairi izni sayyidihi kelawan tanpa izine gustine abd. Nah, iki pun betul kula dawak-dawakno masalah abd ya sekedar tahu mawon. Termasuk salah satu di antara mahjur alaih adalah orang yang berstatus hamba. Dia tidak boleh mentasarufkan hartanya tanpa seizin majikan untuk berdagang, tidak boleh. Semuanya harus atas izin majikan, atas izin sayyidnya. Ini termasuk bagian dari mahjur alaih. Wasakata
lan meneng sapa al musannifu ke musannif an asya'a saking pira-pira perkara minal hajari saking nyegat tasarruf mazkuratin kang den tutur fil mutawwalat ing dalem pira-pira kitab kang den jembarake katerangane min iku setengah saking asya al hajru tawi nyegat tasarruf alal murtad ing atase wong kang murtad li hakil muslimina krana hake pira-pira wong muslim wa min ngalan iku setengah saking asya al hajru utawi nyegat tasarruf alal rahine ing atase wong kang gadheake li hakil murtahini krana hake wong kang tampa gadhe Kiai Musonef niku boten jelasaken lintu-lintune boten menjelaskan selain dari 6 orang yang mahjur alai. Tapi kalau dalam redaksi kitab-kitab yang tebal-tebal yang dipanjang lebarkan keterangannya itu menjelaskan selain dari 6 itu termasuk mencegah tasarruf hartanya orang murtad, mencegah tasarrufnya orang yang menggadaikan barang, ya. Mencegah tasarruf hartanya orang yang menggadaikan. Ya, kalau orang murtad untuk menjaga haknya orang muslim, kalau rohin itu untuk menjaga haknya murtahin, orang yang menerima gadai. Wa tasarrufus sabi utawi tasarrufi bocah wal majnuni lan wong edan wasafihi lan wong kang mendho iku ghairu sahihin ora sah fala yasiku mongko rasa minhum saking safi majnun wasafi apa bayun atul wala syirakun lan tuku wala hibatun lan hibah wala ghairu lan ora saliyane be minat tasarrufati saking pira-pira tasarruf. Jadi tasarufe transaksine bisnise bocah, bisnise wong edan, bisnise wong safeh niku dianggap tidak sah. Baik itu melakukan penjualan, melakukan pembelian, pemberian barang, nggih. Umpamane sampean ketemu bocah cilik, moro-moro diwai TV. Lek tawai TV lek yo. Iku rasa pemberiane. Nggih. Lek gelem lek tak kei kulkas mbokne dikekno wong. Iku yo rasa. Nggih. Ndak sah itu ibahnya. Nggih, ndak sah dan tasarruf yang lain ndak sah. Itu boleh ditarik. Lho kula pun dikei. Kei sapa? Dia niku anak sampean. Bocah ora ngerti apa-apa ya kok digugu to. Pak. Ini ndak sah, boleh menarik kembali. Wa amma safiwana pun tawi wong kang mendo iku fayasihu sa apa nikahu nikahi safeh biizni wali kelawan idine waline safeh. Larek wong safeh wong mendo wong gak petek bek iku sah rek nikahi. Sing penting oleh izin sangka wali. Cuma sing jadi pertanyaan niku gelem tagak pasangane. Nek pasangane padha mendo ya monggo mau. Gitu. Masa niku kadang-kadang wong iku gak delok kuwi kok delok bondone. Wong wedok sani waduh gak delok fisik, barupane kaya silite kompor ta. Rupane kok opo kan kadang-kadang gak lihat itu. Nggih. Bagak bejaji, bagak sing penting ini lho Mas, sing kandel iku. Rupa wis gak masalah. Nggih, tek wong wedok, nggih. Lah niku. Wono kiai ku, tapi ku aja tiru. Iki anak kiai. Iku muni. Rabi ku sing penting ayu, gak patek santri ora apa-apa. Lho kok saged? Lek akhlak niku cek kena ditoto, rek ayu wis gak wis elek gak rek ditoto. Es dasarane elek wis. Angel totoan di senajan ngomong. Brae ini koyo apa? Pancen dasarane iku wis gak bejaji yo gak bejaji. Ono sing mantap ngono tapi aja meniru.
kowe noto akhlake wong ku kangelan lho. Nggih. Mane sing apik ya sedengan lah. Rek level sampean ya sedengan. Aja muluk-muluk. Wah, aku pengen dimantu yai, diangen-angen tok. Saya gak keturutan. Iso gendeng ya, Ben. Nah, rek kepengin dimantu yai ya kudu pinter. Nggih. Kudu pinter, kudu sugih barang. Nek kiai ku kadang-kadang sing delok sugihe, ora pintere. Ono kiai sing model saiki. Nggih, delok sugih tapi mboten delok pintere. Eman. Mboten ku eman. Wong pinter, wong duwe ilmu niku angel golekane. Sebab wong duwe ilmu iku apa liyane iku dadi gampang. Golek duit yo gampang sebab ngerti ilmune. Nggih. Terus nyajarne ilmune yo termasuk amal sing digadang-gadang dene akhirat. Lho ngoten lho. Masalah sugih gak niku nggih iso digoleki wong loro, Mas. Nek sampean ngeraduhi tok, tak jamin sampean. Uripe sampean gak iso. Kalau iso cedhek nang ngene pangeran ya kecuali tobat lah. Awal-awal ora duwe terus ditoto niate maneh. Yo kabeh niku enek proses ya. Enek proses. Ane wong niku lek ngelamar wong wedok kok sampean iki kan ngelamar ta. Lek enek wong lanang ngelamar bocah wadon terus bocah wadone utawa waline niku kakean syarat. Sing kudu ngene, pastikan bahwa dia itu meragukan rezeki dari Allah. Ya kan? Berarti dia itu meragukan nikmat dari Allah. Jong kowe wis nyambut gawe ta urung? Dereng mbok. Lah kowe iki wis S2 ta S3? Tasih S Teller, Bu. Teller terus sih. Wis ta, kalau bocah wadon kuwi utawa waline iku kakean syarat sing diajukan dengan sampean, pastikan dia berarti termasuk orang-orang yang meragukan atas anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kira apa nggih? Ragukan. Wong rek wis syarate kepepek. Maksudnya iku sesuai dengan syariat, nggih. Wong ya ahli ilmu, wong ya apa ya? Wong sing akhlake mulia, ya santri, ya gak neko-neko, ya perkara wajib ya dilakoni, wis beres. Wis gak usah kakean syarat. Nggih, man nakaha au angkaha lillahi qad istahaqqa wilayatullah. Wong niku rek nikah utawa nikahno anak krana Allah taala faqad istahaqqa wilayatullah, maka dia berhak mendapatkan wilayahnya Allah. Lah wilayah Allah kok ya sempit. Jembar kan? Bondo ya wilayah Gusti Allah. Nggih. Donya saisine ya wilayah Gusti Allah. Sampeyan kudu menakaha au angkaha lillahi faqad istahaqqa wilayatullah. Sapa sing nikah utawa nikahno anake krana Allah, maka dia berhak mendapatkan wilayahnya Allah. Lho iku lho cekelon rek. Insyaallah sampeyan dadi wong. Lah usah dadi kewan Ustaz. Nggih maksudnya dadi wong sing genah sampean niku. Nggih. Mboten usah wedi, mboten usah kuwatir. Kathah kiai-kiai biyen niku nikah ya gorong nyambut gawe. Tapi napa? Kiai niku tetap usaha ikhtiar, ikhtiar dunia, ikhtiar akhirat, insyaallah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tasarruful muflisi utawi tasarrufi wong kang bangkrut iku yasihu sah apa tasarruf fi zimmati dalam tanggungane muflis. Falau ba'a mongko lamun adol sapa muflis salaman ing akot salam ta'aman ing panganan au ghairahu ing
utawa ing sakliyane ta'am awis taro utawa tuku sapa muflis kulan ing saben-saben siji min huma saking ta'am au ghairahu bisa manin kelawan rego fi dhimmatin dalam tanggungane muflis soha mongko sah apa be duna tasarrufi dudu tasarrufi muflis fi ayani malihi ing dalam pira-pira kahanane pondone muflis fala yasihu mongko ora sah apa tasarruf tasarrufi muflis niku dihukumi sah jika dibebankan pada tanggungan. Sing penting dia gak nasarufno bondo sing diduweni. Sing penting dia itu tidak mentasarufkan harta sing diduweni. Tapi dia itu mentasarufkan sesuatu yang jadi beban tanggungannya. Seandainya dia menjual makanan atau yang lain dengan akad salam. Paham sampean? Dia menjual tanah, Dia menjual makanan atau yang lain dengan menggunakan akad salam. Atau membeli keduanya dengan bayaran yang berada pada tanggungan, maka hukumnya sah. Yang penting dia itu tidak mengeluarkan itu. Itu. Jadi menjual makanan atau yang lain dengan akad salam atau membeli keduanya dengan bayaran yang berada pada tanggungannya, maka hukumnya diperbolehkan. Tidak sah tasarruf itu menggunakan ainiyah hartanya, itu tidak boleh. Ainiyah hartanya yang dimiliki nggak boleh, ini nggak boleh. Tapi ya untuk menjadi tanggungannya boleh. Menjadi tanggungan saya boleh. Aku beli tapi tanggungan saya. Tapi kan dia nggak mengeluarkan harta kan? Oh itu nggak apa-apa. Tasarrufnya sah. Fala fa tasarrufu ta tasarrufi muflis fi nikahin dalam nikah masalan kelawan umpamane au talakin utawa talak au khuluin utawa khulu iku sahihun sahih. Wa amal mar'atu anapun utawi wong wadon al muflisatu kang melarat fa in ikhtalaat mongko lamun tombo khulu sapa mar'a muflisah ala ain ngatasi kahanan lam yasikha mongko ora sapa khulu au dairin utawa utang fi dhimmati ain dalam tanggungane mar'ah sahha mongko sah khulu. Saiki masalah pegatan. Lek masalah nikah, masalah pegatan nggih dilakoni karo wong muflis itu enggak masalah. Artinya sah-sah saja. Karena bukan harta itu. Nggih. Adapun wanita yang muflis, wanita yang bangkrut, jika ia melakukan khulu niku napa sih? Khulu niku njaluk pegat nang gone wong lanang engko diwehi dhuwit sing lanang. Paham nggih? Kowe rek gelem megat aku, tak wehi dhuwit. Lho iku jenenge khulu. Lah khulu itu dilakukan dari pihak perempuan. Ya. Jika ia melakukan khulu dengan ainiyah hartanya perempuan yang sedang muflis tadi, maka hukumnya tidak sah. Melakukan khulu dengan memberikan imbalan kepada suami dari hartanya sendiri, tidak boleh, karena dia keadaan muflis. Atau dengan hutang yang menjadi tanggungannya, maka hukumnya sah. Pamane ngene, wis Mas sampean pegat, engko tawe duit, tapi kok sih tak jadi tanggunganku, gue rek cair BRI ini. Tanggungan jadi tanggungan itu lah, jadi tanggungan itu tidak apa-apa. Jadi itu nggih, jadi benten kalau dia menggunakan ainiyah harta yang dimiliki dalam keadaan muflis itu yang tidak sah. Wa tasarruful maridi utai tasarrufi wong loro fi main dalem bondo zada kang tambah apa ma'ala sulusi ngatasé sapertelu iku mauqufun den kandhekake ala ijazatil warasati ngatasé nglestarekake pira-pira ahli waris fa in ajazu mongko lamun menangake sapa warasah azzaida ing
bondo kang luwih ala sulusi ngatasé sepertelu soha mongko sah wa ilalamun ora ajazu fala mongko ora sah. Jadi tasarufe wong loro ning nggone barang sing luwih saka sepertelu itu harus atas izin ahli waris. Enek wong loro sing nemen iku sakjane ditasak ditegah, tapi ketika dia izin kepada ahli warisnya, rek ya apa iki, rek bondoku sing sakmene tak wehno tak ibano iku ya apa arek menurutmu? Nggih bah, mboten apa, monggo. Lah niku mboten napa-napa. Tapi dia langsung menggunakan tanpa seizin dari ahli warisnya, itu yang tidak boleh, yang tidak sah. Tapi ingat loh, ini adalah sakit yang sudah dikhawatirkan akan meninggal dunia. Tapi kalau sakit panu, sakit panas, sakit ngeluh, ya ora masalah. Paham ya? Tapi kalau ahli waris sudah setuju, wah ojo rek kenaan niku. Lah ya gak sah gitu. Nggak boleh. Nggak boleh orang yang sakit tadi mentasarufkan harta yang lebih dari sepertiga. Wa ijazatul warasati utawi ijazah utawa oleh menangake ahli waris. Warudduhum lan nolai ahli waris halal marading dalam nalikane loro iku layu tabaroni ora den wilang-wilang karone opo ijazah. Wa inna ma yutabarang pastine den wilang-wilang apa dalika mengkono-mengkono ijazatul warasah min ba'di saking sawise mati ai min ba'di mautil maridi tegese saking sawise matine marid. Loh, ternyata kairu sing dimaksud iku oleh izine ahli waris dan menolaknya waris itu ketika dia sudah mati, mentasarufkan data yang bisa seperti itu ketika posisinya sudah meninggal. Jadi mungkin dia pernah pesan iki lho, engko garapen ku tak kekno iki, tak wakofno iki. Lah, ketika sudah mati, ya apa iki wasiate bapak? Yang dalam keadaan sakit dia berwasiat untuk menghibahkan hartanya tapi melebihi sepertiga. Oh, gak apa-apa gawe apa jenenge gawe amali bapak ora apa-apa. Maksudnya itibarnya penilaiannya itu diperbolehkan atau diizinkannya oleh ahli waris atau tidak itu ketika marid itu sudah meninggal. Paham ya? Jadi tadi diralat. Wa idza jazal nalikani menangake sapa al warisu ahli waris sumakola nuli ngucap sapa waris innama ajastu angin pastine menangake sapa insun lidzonni krana arai nyono ingsun annal mala ing sak temeni bondo iku qalilun sithik wa qad bana hale teman-teman pertelo apa khilafu sulayanidzon sudika mongko den benerake sapa waris biyamini kelawan sumpai waris. Nggih. Dadak dek iku muni ngene ya wis tak izini. Dadak ero rek bondone bapak akeh. Lho tak kira sithik, tibakno akeh. Lah iku gak sida. Ya gak apa-apa samping ada sumpahnya. Sumpah kalau memang dulu dia menyangka sedikit ternyata banyak. Ya itu dibenarkan kalau ada sumpahnya. Pun kurang didik. Wa tasarruful abdi utai tasarrufi abad alladzi rupani abad lam yudan kang ora den izini sapa lahu abad fit tijarat ing dalem dagang iku yakunu ana apa tasarruf iku fit timmatin dalem tanggungane abad wa makna kauni utai maknane onone onone tasarruf iku fit timmatin dalem tanggungane abad iku annahu sak temeni abad iku yutba'u den take sapa bi abad ba'da itkihi ing dalem sawise merdekane abad idza ataka nalikane merdeka sapa abad fa in adzina mongko lamun nawa idzin lahu maring abad sapa as-saidu mas majikane utawa gustine fit tijaratin dalem dagang
soha mangkosah apa tasarrufi abet bihasa bidzalikal idni kelawan milang-milang mengkono idin. Intine tasarufe budak niku ning gene dagang sing gak diidini karo majikane itu menjadi tanggungannya abet pada saat dia sudah merdeka. Pada saat dia merdeka dan ditagih pada saat dia sudah merdeka. Wallahu alam bissawab. Al-Fatihah.